iwak deh, Li. Kita mulai dari sini, Bro. Di TPI. Belakang Pasar Ruyantoro. Sing mancing wis akeh banget. Wis dom. Sebagian wis dom laku. Iki mlakune awan-awan. Mesti kenal nonton iki. Mario kepisir gini. Wis dah. Iku digowo ora iki. Wis selalu. Kadang iki sampal ya. Motor iki lha iki. Wis kita dong. Oke, Bro. Kita berlayar lagi, Bro. Merayakan hari Hancing Nas. Kalau ya yang begawe ini berai. Bense raspan. Spotnya, Bro. Spotnya sak jua sih. Wah, kowe. Lapis tok. Lho kayak baik kayak iki karing icuk ben baik ning kono kayak jos mancing garing sampai iya gua pri nyantok le Agus catur wes komplit hai sing katokan cekak kacamata mereng wangi lepol dengerin sokat bumi kita langsung gas. Bismillah, bah, rame, ngarame. Oke, Bro. Kita mulai bermancing. Sampelnya wis entuk. Telat ke sih, telat ke. Gua yang bolos sing mancing. Wis sak rombongane wong 8, 13 rombongan. Melencar kabeh di. Ya. Wah, ini kono kae. Nembang sing suwe. Mabur nganti iwake kae ngene. Lek antuk iwak nganti mabur kae. Dadi mau. Oh, nek kae. Maju. Oke. Tuk alalah kropyak. Alah iwak deh le, iwak. Alalah. Iwak lemu-lemu. Iwak le, alalah. Iki kropyak. Alah. Ana iwak terangane. Ora no. Mancing ning tarangan nganti mumbul.
Duk, alah. Astagfirullahaladzim. Gantungane kunci metu bro. Wih, wes kena otomatis rilis nih. Sakit. Gede. Kok dadi semene iki kepiye? Alah. Cepluk. Hmm. Heeh. Ditelatke terus ditaleni. Taleni iki lho semene iki. Alah sing gedhi. Alah iwake ngene semene ngene kok. Mene cilik iki lho. Bila Agus mau. Alah sepiro iki alah. Ya semene gantungane kunci mulai teko. Is. Ra umum. Kayak kok Dora berteriak-teriak ngono kae mencurigakan kayak mode senyap. Alah rada gede. Alah rada agal lumayan isih. Isih rada agal iki. Isih ono. Oke, bolo. Wis lumayan. Lumut. Itu plastik dibule. Alah, ya Allah, tambah parah. Ya Allah. Lempar lagi. Sik. Tuk, wis kudu wih. Nah, goni, Pak. Ayo. Ayo, ra suwe. Nah, tung. Wis. Ler. Tuk, alah, sampai itu deh. Iya, opoy. Wis. Rilis otomatis nih, guys. Alah. Bahagia. Lempar lagi. Sik. Tuk, wis kudu wih. Nah, goni, Pak. Ayo. Ayo, ra suwe. Nah, tung. Wis. Ler. Tuk, alah, sampai itu deh. Iya, opoy. Wis. Rilis otomatis nih, guys. Alah. Bahagia. Aduh, alah, sepeda iki kepiye Pak? Ya Allah Gusti. Sangat gede. Wes, ra tegel. Wes. Pindah. Wes, oke bro. Mancing hari ini kita akhiri sampai di sini. Ini baru jam 11 kalau nggak salah, tapi anginnya sudah badai. Anginnya sudah. Wes. Untuk hasil alhamdulillah masih ada poin bro. Saya tak spill ke kita. Ini. Apa lagi? Sak dodo sing mangan sak upil iki kepiye?
Alah, alah. Alah, gini orang rese gede. Alah. Alah, ucul. Yes. Gah. Kejeran. Dicekur. Alah, iki le iwak le, iwak le, iwak, gede, le. Bah. Iki le iwak iki. Semene iki lho. Semene iki lho. Iwak le. Wah cangkeme we driji klebu. Kandhane kok petani iki panen lho. Terus engko. Wik. Oke, baik. Iwak ngarepan. Alah, kendeng. Nyari kok. Baru nyari. Apa? Celuk-celuk sik lho iki modus nyap lho iki. Kan sulit. Duti meneh. Ngopo ngenteni kok? Dudu. Duk. Iki kepiye cangkeme ana rokoke, tangane ana rokoke. Wis. Yo ora kuwi. Yo cilik. Oke, Bro. Kita mulai permancingannya. Alah. Iwak le, alah. Hah? Iya ning anakku wis tuku dhewe soalé ra penak aku. Alah berat le, alah berat ana beratane le. Alah. Iwak nele. Dagu kuning bolo. Oke bolo, tak sepilke hasilnya. Sik. Yes. Lumayan bolo. Oh, ini botolnya rasa. Yes. Isine iwak bolo. Isine hasilnya. Yes. Mending ana sing patang nyari. Yes. Lumayan. Daripada gablok bro. Wis penting ana hasilnya. Iwak sing dirilis oke. Durung layak soalnya. Isih semene-semene iki. Wis durung layak. Wis. Sing dijukuk sing gede-gede wae. Iki dirilis meneh, Bro. Wis. Rilis otomatis. Terima kasih atas dukungannya.
Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.